Lur ae. Lur. Piye ana apa? Sing sabar. Kok ketoke mukamu ki nesu lho aku ki. Ana apa? Ana masalah sing arep tak rembug. Wis kene mlebu sik. Kanthi gogok penak ngoleh rembugan. Kowe to lur sing metengi anak kuwi. Ora ngono ki aku ora ngerti karepmu ki linggo sithik. Men kepenak le rembugan linggo sithik. Perkarane apa? Mosok dadak takon meneh. Oh, kuwi to. Ya. Aku wis ngerti kuwi. Kuwi ki tak etung aku gek golek dina sing apik men ora ana sengkala sing teko kuwi. Kowe tenang wae. Ngono maksudku ki. Sing putih sing tak butuhke kuwi sing saiki kuwi tanggung jawabe sing dasdes satsep